Kok kon ngadeg ngono lho. Lah yo wayahe iki yaene lho. Kek kapan meleh? Apa yo penak nek yaene? Lah nggih kok yo. Jos. Arep tangan. Iya. Tangan-tangan. Heh, ambil antara kanan kiri. Terus ngopo kuwi? Eh, arep pemanasan. Aja ngasih nyamplok. Iki langsung apa nganggep bawang? Langsung ke wala. Penak lah langsung, ya mbah, nggih ta, nggih langsung. Lah nggih jenengan remene nek langsung to ngian. Tas pundi kong? Oh, lah nggih. Ye, krasa urung? Hah? Krasa urung? Urung. Hah? Urung. Urung krasa, tambahi tempone Mas, yo. Songkeri. Aku tuh enggak butuh banternya. Oh, tapi butuh ukurane. Hah? Ukuran apa? Kenapa ini jane iki? Kamu ingin ya? Berarti mendem rasa karaku. Alhamdulillah bengi kiso kumpul bareng. Pak Mujo ngayai gati iso nyambut gawe meneh wah setelah sekian lama prei mereka ora ono wong nanggap ana ya ono maksude sing tak maksud lan wong nanggap kuwi awal tahun ngene iki lho mbokmu. Iki bulan ketiga Pak Mujo awake dhewe sowan ana ing kene. Ya iki ana ing tlatah Dukuh Ketos Asri ya ana ing kene ya heeh ana tulisane ya heeh nang endi ya mau wis sembuh golek ana dhewe lah iya ya bengi iki awake dhewe suman mrene pakmu ya saderengipun kula paring asma Jita suman wonten ing tlatah wonten ing laladan Dukuh Ketos Asri Juwiran juwiring juwiran Klaten ya. Haah, jale kuwi sing dhisik sing endi? Juwiran apa juwiring aku lali. Mau aku maca Desa Juwiran ya. Terus Kecamatan Juwiring, Kabupaten Klaten. Lah ya ngono. Heeh. Ana ing laladan Dukuh Ketos Asri kene. Iya Pakmu, ya. Terus bengi iki awake dhewe ya nganti kanca-kanca wira pradongga lan waranggana ya bengi wah jan kanthi kahanan sing jan nyenengke tenan Pak. Ha iya iki mah aku wis dipasrahi wis borong Mas monggo para panitia ajeng dipun damel pripun mawon pun kula nderek ya bareng tak tengeti iki panitiane wong-wong wedok mbak-mbak kae. Ha iya aku ya gercep gercep ngom ora ngopo-ngopo mergo aku ra wani iya iki arep bengi iki aku ora dikawal ning ke wah aku tetep ra wani iya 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 bot-bote ya dicekel janjine dicekel omongane wah ya bengi iki kanthi adicara apa Pakmu adicara ya iki bersih dusun Dukuh Desa Juwiran Juwiring Klaten. Weh iya, heeh.
karo sekalian kepiaan dulu duko diresmikan menjadi Dukuh Ketos Asri. Merak ngono, iya. Dadi awal iki ming apa jenenge ming kene iki ming dusun Dukuh. Heeh. Bareng ngono saiki dikepyake, diresmekke. Dadi asma ya kuwi jenenge Dukuh Ketos Asri, ora ngono. Ya ngono pancen bener ngono, iya. Bengi iki pancen yo acarane yo luar biasa tenan. Wah lah iya, sampeyan wis ngerti bintang tamune. Iki penjarane Mbak Yu, Mbak Yuku sing wah jan pancen kalimpat anggone. Wah, wis suk samu barang. Iya. Ana Mbak Elisa Orkarus Alaso karo Mbak Yuku seko Laladan Sentolo Kulon Progo. Ha iya. Heeh. Pajan yo nyenengke tenan. Iya. Panggunge luas, Pakmu. Iya. Heeh. Ora meng ngono tok. Bengi iki wayangan, sesuk bengi uga wayangan. Beb. Sing asto neng kene ya ki panjenengane nggih menika Rama kula nggih menika Rama Ki Sri Susila Tengkleng ora ngono heeh nek sesuk bengi awake dhewe ngayahi gati ana ing tlatah Watu Gajah Gedang Sari ora ngono heeh ya kewajibane dhewe-dhewe kok ya Pakmu ya heeh wah jan wis ora aku wis suwe iki lho ora ketemu karo Mbak Elisa iki wis wah kangen ngono ora lir ngono. Panjenengane iki nak psikolog, psikiater. Eh ngono. Iya, dadi aku iki perlu doktrinan-doktrinan ilmu positif. Merak ngono. Iya. Heeh. Heeh. Coba saka kuwi mbokmu kepiye? Aku arep matur. Heeh. Ayo awake dhewe kirim salam luwih dhisik. Iya. Lan kirim donga muga-muga sing lagi kurang sehat, sing lagi nandang sesakit dina iki yoki kanca-kanca waranggana sapa kuwi Mbak Mega karo Mbak Niken we lah yo kene yo wis dhewe-dhewe lara niki dhewe-dhewe heeh jane iki nek Mega iki ora mung apa jenenge ora kok lara sing anu ki ora ming mergo ora sok madang aku iki ngono tur saking sak sabare wong dadi darah iki rendah saya rendah ngono heeh mula aku ya kadang-kadang sok-sok gawe perkara. Heeh. Ya men dhuwurke darah kuwi, ngono-ngono tak jak nyate. Heeh. Sate iki dhuwurke tensi jenenge ya. Heeh. Anemia ya. Heeh. Terus penjane Mbak Niken aku krungu ya bubar dioperasi ya. Heeh. Wingi kae Pak Muwah jan aku sowan mrono, ngendhaki mrono iki aku lagi tekan lawangan kae iki. Mbak Niken wis ngengake lawang kae karo batin. Heh, rene ra nggawa apa-apa. Apa kowe iso maca? Eh, ya mbok menawa ngono. Batine rene pengarep kok rene ra nggawake apa-apa. Eh, ya mung nggawake donga, ya muga-muga enggal pinaringan sehat, Bagas waras. Ya. Mbak Mega ya enggal apa tensine munggah, HB-ne rendah. Ya. Men ya enggal-enggal gek sehat, gek seger waras kaya wingi uni meneh ya Pakmu. Ya, amin. Heeh. Terus iki ya arep matur ya. Aku ya nderek Mayu Bagyo sartane nderek ndedonga panjenengane keluarga Mbah Walgito, keluarga Bapak Walgito sing ana Prambanan Sleman kono. Iya. Dina iki lagi nindakake umroh sekeluarga. Weh ngono. Heeh. Eh alhamdulillah melu seneng nek ana sederek sing nindakake umroh sowan ana ing tanah suci iki ya wah jan bombong atiku Pakmu. Iya. Muga-muga ya tansah pinaringan sehat, lancar ana ora ana alangan apa-apa anggone saka tanah suci, anggone mangkat tekan mulih ora ana alangan apa-apa. Iya, amin. Heeh. Tur muga-muga aku ya nderek ndedonga ya aku pribadi terus kanca-kanca wiyagaan soralas iki besok bisa sowan ana ing tanah suci kono. Amin. Kejawi saking menika, kejawi kula lan rencang-rencang rombongan kula mugi-mugi para warga ing Dukuh Ketos Asri, juwiran-juwiring Klaten menika benjang sedaya saged sowan wonten ing tanah suci, wonten ing Mekah menika. Amin. Iya, heeh, donga iki sing apik-apik wae. Iya. Iya, men aku wis ngarep sak ansur laras sowan menyang tanah suci. Mbo nek juang mbo aku ra perlu. Iya. Iki agamane apa masih belum diketahui ya. Iya.
lek poso yo melu tarweh. Nek Natal yo melu Natalan, nek nyepi yo melu nyepi. Wes, apa-apa diayahi. Iya. Orang kono aku ki tau dijak dolan karo wong kuwi. Ki omong karo aku ngene, ora Mas, sampean kan nek apa-apa ndindi kok dinut kabeh dilakoni ki, tak takoni ki jare peluange mlebu swarga ki gedhe. Dadi nek nang Islam ora mlebu swarga, mengko nang kono iso mlebu swarga meneh. Ngono kuwi jare nang kuwi kuwi mbuh kuwi guru kandhane wong ndelogok ngono kuwi ora percaya. Eh iya mamu iya. Iki aku arep menyambut kedatangane Mbak Elisa. Bagianmu Mbak Elisa. Iya. Terus mengko aku bagi aku Mbak Tatin wae. Iya, mboko siji ya mbokmu. Mboko siji wae. Karang iki wektune isih sore jam 11 surung ana mergo standare Limbuan iki lekase jam 11. Iya. Iki isih jam 11 kurang. Iya. Aku arep anu mengko arep ngonekke lagu spot istimewa nggo Mbak Tatin. Iya, aku arep ngonekke spot sing istimewa nggo Mbak Elisa. Pangreptane ya kuwi penjerane Ki Naroto Sabdo. Wah, jan. Aku kepengin ngonekne ngejak kanca-kanca pradonga iki supaya ngonekke lancaran mari kangen. Ya. Ya iki dibukane celuk saka aku ya, Mbakmu. Heeh. Ya, ya men mergo kangenku karo Mbak Elisa iki mari enak ngono. Iya. Cepol kae sing tak anti-anti kok teko mrene.
alhamdulillah iki bengi iki awake dhewe ketemu meneh. Ngaturaken wilujeng sugeng dalu. Bapak sapa iki? Jito. Jito. Jito ora Jito. Oh, Pak Jito iki ngene, heeh. Pak Jito. Jito. Menika kalian Yu Cangik napa Yu sik liyane? Nggih, Yu Cangik. Tesih Cangik. Nggih. Oh, iji, pripun kabare Pak Jito? Alhamdulillah sehat, Mbak Elisa. Pripun waras nggih? Pripun kabare jenengan? Nggih, sae sehat wilujeng seger waras. Alhamdulillah. Ya. Sowan wonten Katos Asri. Jee. Ketos. Ketos, dukuh Ketos Asri lah menika. Ketos Asri. Ketos Asri. Ketos Asri. Cuire. Nggih, wah rame gak lek bodho akeh banget ya tekan gapura kono. Mugi-mugi paringi laris nggih. Amin. Dodolane payu akeh. Gowo duit Bali sing go duit sing akeh, rezekine paringi akeh, pokoke lumintu. Wah. Paringi berkah suara sehat sedaya wilujeng. Amin alhamdulillah. Heeh. Niki acarane pun galih nyadran nopo sam nyadran nggih. Nggih, niki bersih dusun, desa Juwiran Juwiring. Bersih dusun dukuh Desa Juwiran Juwiring Klaten. Oh, kalian kepiyakan dukuh. Kepiyakan niku pripun? Menika riyen niku asmanipun namun dukuh. Niki okay. Nyadranan ngomong to sakmenika dipun gantos dados Dukuh Ketos Asri ditambahi ora diganti. Ya. Tambah Dukuh Ketos Asri. Iya, selamat nggih kalian. Ya. Dukuhipun Ketos Asri. Nggih, Mas. Masda. Gimana? Sayangmu kok enggak berangkat sih? Oh, sakit. Aku enggak sehat. Padahal dititipi duit saka Jakarta. Apa we? Duit. Gua aku wae kok tak sampekne mrono. Oh ya iki ra teko mosok disampekno ya nek kanek tekan. Weh mes tekan lho ya. Tenane. Nonton ra bengi iki. Nonton mbok menawa. Tenan ya. Berarti ra apa-apa engko dititipke. Ora apa-apa. Apa engko ben dikaru sinden-sinden sing mangkat wae? Eh? Dinggo. ora omahe ado-ado ya, omahe ado-ado. Omahe ado-ado ya jangan. Iya. Ya niki wau kadosipun kathah niku panyuwunan pamundutan. Yeah. Niki sambil saya bacakan boleh ya? Boleh, Masda. Silakan. Ini saya juga dapat amanah. Okay. Dari Bapak Jumeno Hadi Saputra SH Pak minta Jumeno. Tembang pepeling kalian petis manis untuk warga Desa Juwiran. Nggih. Yeah. Lan para pamirsa sedaya kemawon, khususipun kanca-kanca apa iki? Gapok Tahu kelompok tani Desa Juwiran. Kelompok yeah, tani itu. Desa. Kelampotan. Oh nggih. Iki apa iki? Gapok Tahu tulisane. Gapok. Kampotan. Gapotan. Alah malah salah mah medeni ku. Iya. Ya. Nggih iki wonten saking Pak Sukadi kalian Pak Sulomo. Guyupan Ketos Asri menika mau nyuwun tembangipun sesi deman kalian Podang Kuning. Nggih kula kalih Mbak Tati komen khusus niku kalian dari Bapak Mario Bayat. Nggih. Niko grup EFC menika nyawer nyuwun Bangkur Semarangan. Oh nggih. Tak serahke wae sik ngene-ngene iki ndak dosa aku. Nggih. Terus ada lagi dari Jambi, dari Jambi Pak Muslim minta Yening Tawang. Ning transferi? Mboten napa. Dadi ra iso tak keke. Mboten napa-napa, guys. Manggo sangu bali. Ditransfer genti, wah sarasi yo ndremis wong iki. Ning kowe sing nyanyi lho. Nyanyi dong gue. Ya niku. Terus saiki iki aku entuk amanah duite ora siti Mas. Piye dibagi ora? Dibagi. Terus koyo ini dari sobat ngebiar Indonesia. Oh ya. Di Jakarta. Wah. Nek sing iso jawab pertanyaan lho iki. Sindene ya sing iso jawab pertanyaan lho. Apa kuwi? Sapa sing ngerti ulang tahunnya Masda? 100. Iki tenan iki aku kon ngenai pertanyaan iki ngantek entek. Anggi iki mau di pokoknya Anggi Mega, Mega Ramangkat ya engko diwakili sapa? Sing ngerti kan? Ramangkat kok ya. Ayo makane. Ngerti ta? Iki sampeyan ora ngerti. Bapak. Mo bapak ora apa? Pakar. Ya ngene. Pakar ngertos mboten? Tahu? Tanggal berapa? Tanggal 7 Juli. Tahun? Lahirnya?
Lali. Tahunnya 2007. Iya, yeah, bener ora Masda? Salah. Hah? Piye ta masa bapaknya salah? Bener ora? 7 Juli 2007. Heeh. Bener ta? Heeh. Ya 100 nggo bapake. Masda nek tangi jam piro? Wis ora usah diomongke. Nek tangi jam piro, nek bobok jam piro? Waktu tangi. Nek wengi ngebiar. Nek bobok sesuk esuk turu jam piro? Esok nek tangi jam 5. Jam 5 bener ora? Jam 5 bener, jam 5 engko. Jam 5 tangi. Kose. Jam 5 tangi iki mergo krungu alarm to tangi. Alarm patene bali turune jam 8 tangi ngono. Iki nek duwite rantai iki bahaya iki. Nah. Pak, masyarakat ya. Siapa yang tahu lakon malam ini? Lah ngerti kabeh. Yo le jawab mengko tapi lese bapak iki bapak. Bagong dadi ratu. Bagong dadi ratu. Iya ben. Bagong bu malah Petro bener Pak. Siapa yang tahu nama lengkap Mas Dalang? Ngacung se. Sing bener nih nga. Cewek. Yo kene ning kene aduk maju kene. Pak Dalang Mas Yusuf Ansori. Bener salah. Salah. Kurang lengkap. Salah apa bener? Iki salah bener manut Pak Dalang lho. Kirang tepat janipun niku. Kirang tepat nggih. Kirang tepat. Dereng nggih Bu, ngapunten. Sopo sing hafal yo? Maju kene. Mane man duit samene lho. Yogo, Yogo. Yogo. Eh. Mbak, Mbak Elisa. Eh. Sing kono ke ora sah kaya ngono. Sing kaya ora sah mocim ya. Lho Pak. Kele nyeblak isih kae. Muhammad Yusuf Ansor Khairuddin. Nah, betul? Betul. Iya. Goneh, goneh. Pertanyaane meneh lakone Mas Masda sing paling gayeng opo? Ora enak. Ora enak. Ora enak. Ora enak. Ora enak sing gayeng sing ngono. Ora enak. Sing ngerti umure Mas Dalang saiki pira? Sindene iki rong ngono sing entuk. 15. Bener lah 15 tahun. Hah? 15 tahun. Salah yo. Hah? Oh salah. Sing bener? 13 tambah 2. Ya bener kuwi jenengane 15 tahun. Nggih, lho makasih. Ya iki engko neh ya. Engko neh. 5. Heeh, aku tak nek kene engko mbok kena mana to. Aku arep anu e, kangen karo Mbak Tatin. Iki sing pelok lho iki sing pelok. Ayo, siap-siap. Ya, Mbak yo. Buka celuk iki. Iya. Mentok, mentok tak kandhani. Pripun? Iki idene sapa mendek-mendek? Heh? Idene sapa? Aku ki arep ngratokke jenengan iki lho, rawuh mrene iki. Lah Lisai maut. Apa sa? Eh, mari kangen, mari kangen. Kok aku mentok-mentok iki karepe piye tak teleki ngene? Wih. Teleki. Teleki endi? Kupingmu ana apa nih? Ana semute.
Eh, kupingmu ana apane? Ngopo lah ana apane? Kasih lewat tindian. Ya bene. Oleh enggak. Eh, kowe ngerti lah artine nek tindian siji iki apa? Apa? Seneng lanang. Weh ya ora. Ya gari iki apa tengen gak ya? Lah kowe iki apa tengen? Tengen. Tengen iki ya seneng. Ora. Seneng apa sale? Seneng mimin. Asem gae-gae. Kayak ana sing kiwa ya anek kiwa iki lagi seneng lanang. Ya ora umume iki wong lanang nek tindian nang kiwa. Males sak gelemku iki ya. Ora umum. Ya ben ora umum kok kowe iki. Sekarangmu. Sugeng dalu Bapak Ibu sedaya. Sami sehat nggih. Alhamdulillah sehat sedanten. Pokoknya yang utama adalah sehat. Duwe yo duit kene ora sehat ya piye to nggih to Bu? Nggih, pokoke do sehat kabeh. Ayem tentrem guyub rukun sedayanipun nggih. Amin. Amin. Heeh. Apa aku ora mung ngroku ya? Aku yang sahur manuk kok. Manuk es apa? Ngunamu. Hei, aku rada manuk. Alah. Kok ngunamu, ngunamu. Nanti kau rasa gulai silian. Cari aku mentok. Ayo, no, ayo. Karena itu manuk. Eh, kok dilepas kenapa? Kurang itu. Lah, nah, aku udah tolok ya. Eh, nek usmani ngaku ya tinggu terus. Lah, jauh tak ganti posisinya kok ya. Oh. Ganti ganti kok. Bila kayak ngon irong ini. Gak. Kayak sapi. Kayak India loh. Wah, nggon ngene, nggon nalis ini lho. Nggon mata sisan. Ya nggon matamu kuwi. Cah cilik rapopo. Iki cah cilik kurang ajar ya. Pendak, pendak. Pendak ora aku mesti senengane ngono kuwi nih jane iki. Kamu ingin ya? Eh. Sok tahu. Jadi diam-diam kamu memendam rasa. Hah? Karo iki. Kowe diam-diam memendam rasa. Eh, sing tak pendem ki rasa-rasa sing apik, sing elek-elek ki tak tone kabeh. Oh ya ampe nek ngono. Berarti mendem rasa karo aku. Ora. Piye to? Wis sak gelemku ta ya. Ta terus? Lah ya ora terus-terusan kok. Bocah iki lagi ngleleng dino iki mergo gan smoke anyar dadine ya ngleleng. Apa? Ora usah diomongke ra. Buka wadi. Ono saiki. Sugeng dalu Mas ya. Nggih, lu sugeng dalu Mbak Tati. Akhirnya apik karo aku ora. Ya aku iki jane apik, wong sing marah-marah ya apik sapa? Sing marah elek kok marah. Ya apik. Lah ya sing mayu ora apik. Lah ya dapur kuwi anu aku iki. Kamu di dapur dapurin sama bocah cilik. Dapurku kok dari dhewe dek nen dhewe. Nek wani ra awak kempet sisan. Oh, kempeten. Lah ya aku kayak monggo nek arep dikempete manut nek aku. Manut. Manut. Gelem ba? Gelem. Ya kene rene. Engko. Kok engko? Lah ya aja nang kene ya. Ya nang apa? Ya biar dipresani masyarakat kene lho. Wah, gah. Lah? Gah. Lah nek ngoyo ngomong ora gur ngempet tok kowe. Mesti. Nek ajar-ajari karo sing gedhe ngene iki yo. Ajaran Mas. Mending mau kula nggih gadah napa jenenge? Titipan. Titipan. Mesti nggo aku kowe. Ya ora. Mbok yo heeh. Sik. Dadak tak kunci barang ya. Ayo engko nek konangan. Yora, kita dikunci itu buat orang lain, buat keluarga ya tahu kuncinya. Oh, iya. Menika saking Pak okay. Susanto Malang. Menika nyuwun tembangan. Nggih. Salam kagem anak putu ingkang wonten Wonosari Ngawi, ugi ingkang wonten Palu Sulawesi Tengah. Nggih, oh, menika tanggamu sa? Iya, saka Malang njenengan ana sing saka Palu. Ningan nyuwun tembang kangen. Nggih. Wis tak wocokke wis sah wis transfer nang aku. Ya, bejaku lah. Iya, transfer dhewe-dhewe ya. Ora apa-apa rejeki ki sangkan parang. Lah iya, lah sing kuwi mau wis diwacake. Wus. Wis. Wis apa wus? Wis. Harmoni wis kok dadi wus. Lah ya grogi roh semono gedene kok. Enggak cuma satu kali. Iya. Kenapa baru sekarang groginya? Wah, lah ya kan beda toh. Bedane apa? Wah, lah klambine kembang-kembang iki ya. Iki ora gur klambine kok sing kembang-kembang ya, Sa? Ora diomongke ya. Tatone ya kembang. Anu mekrok ngono. Ah, weruh oyote piye? Lah ora usah. Hah? Ora usah. Mendingan dipinangani ngapundi rumiyin. Nggih, sing niki wau saking Mbak Elisa saking Pak Sumenon apa sing manut pokoknya seker. Oh nggih, sing paguyuban rumiyin. Kak paguyuban ket katos asri. Katos keke? Ketos. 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 Oh, ketos. Nggih, ketos asri nggih.
Nggih. Menika wau nyuwun podhang kuning kalian Sesi Demang. Nggih. Yeah. Ingkang pun diremien Mas Da. Sesi Demang riyen mawon. Oh nggih. Yeah. Nek Sesi Demang sing cilik, ngujare sing gelem musik iki. Saun niku mboten sakit body shaming. Wong nek maune ya kurung ngene iki, ning nek wis duwe bojo biasane ya njuk lemu ngono kuwi ya mergo le ngetengi dadi nek ra entuk kaya ngono to. Ngetengi apa? Ngetengi apa? Nah, ngetengi. Ya mergo wis duwe bojo, duwe anak. Heeh, sing ngono wae. Lemu. Rajane kan ini juga termasuk gen. Gen. Dadi keluarga kuwi kabeh lemu. Gemuk-gemuk. Gemuk-gemuk dadine aku nek kon cilik ngono ketoke ra iso. Ning biyen aku yo tau cilik. Apik ngono. Apik ngene. Iya. Jaran-jaran satu lha kok saiki iso dari gedene semono ki obate apa to? Hah? Obate apa? Omong apa to iki? Nek omong jaran dhisik tau cilik saiki kok iso gedene semono ki obate apa? Ya aku ora ngerti, mangan terus. Nek ora percaya teko Mas. Mas Roni, Mas Ulis kuwi, biyen aku cilik ya, Mas. Cilik banget iki biyen dong kok pengen karo aku kabeh nek aku wis tau ngopo? Ngarang ogah. Kambung apa? Ngambung. Klambi olahragamu mate kecut. Ya lah, iki nek ora percaya biyen aku dadi kembang sekolah ya. Saiki dadi pakai kembang desa. Terus ke ya. Nah iya. Sesi demen iya. Arep kancane Mbak-mbak parang. Lah sidene iki waranggonane ditepungi. Ditepung-tepung ke kabeh. Oh iya. Ki ana sapa iki Mbak Anggi, terus ana Mbak Saras ki. Mbak Anggi, Mbak Saras, Mbak Yoga. Mbak Yoga. Ibu dereng apal kula. Butiap, Butarni, Tanti, Tarni. Heh, nek ben kok bodhek ya dina iki. Biasane sing bodhek kamu lho. Gene iki kalih Bulia. Kalih Ibu napa kalih sik timur-timur. Weh, anu riyen Sisi Deman iki wayahe sing go nom-nom no. Oh iya. Nah, masa sing Sisi Deman sing nom-nom ta mesti. Lah iya. Ya sing tuwa barang. Lah sing tuwane garek ngopo harapane wis. Iya. Ayo. Tanggi, Mbak Saras, Mbak Yoga, sapa? Wis kek jenengan cok dhewe wae ngono. Iya. Tak pek dhewe nek ngono sabar ya. Ora apa-apa. Wiwitane handere sang peke priya bagus kang olah budaya. Di jalan nemu wayangan pirang-pirang, berarti memang banyak wayangan ya Bu bulan ini. Oh iya, ruahan. Ning Klaten. Sasi kiram. Wah, Yo sesuk wis poso. Urung. Maksudnya baru wis poso. Wis ngumbah kloso masjid urung. Hah? Sing ngumbah ya udu aku. Ayo sing kaku. Yo ewang-ewang dumeh bintang tamu yo ora yo. Ya wis ana jatahe dhewe-dhewe. Ini berdua apa dewe-dewe? Mana tangguh? Wong loro ya. Engko nek le nembang aku ra popo ya. Lah terus aku ngadeg ngopo? Ya iki nembang saiki dibagi wong loro. Iya, berarti engko padha ngunenge ya wong loro ya. Iya, alah. Ayo manuke ditum loro. Manuk. Manuke cilik dum loro mung sepira ya, Bro. Apa jang iki nek padhane wis tuwa gedhe. Engko ngono engko ngono wae ngono. Iya. Sawan menyang kutra gede saking bukit
suara kurang bremono. Neng. Ayo nek iso. Sapa? Nek iso tak tak naik 100. Angger njur bagane sing nadane rendah kok njur kene iki lho ra. Ayo to. Neng. Neng wasis. Wong ro. Yalah nak bunda suarane apike nya. Kok semudah itu? Lah iya wong iki jeneng rejeki kuwi wis ana sing ngatur. Kadang entuk akeh, kadang entuk sithik ngono. Matur nuwun nggih. Diaturke sing ingkang paring menika. Karo sing ki nggo mega 100. Mega nyuwun ngapura ya kowe ra mangkat dadi 100 wae, padahal iki mau akeh nggo mega jane ya. 100 wae nggo mega. Ya ngen ora ngono men adil kok ya. Ayo Mbak. Angungrom marang bendara. Tak simpene engko nek ketemu memedian nang dalan enggak? Ora ketemu ya. Ora ketemu ya, Pak ya. Ayo. Tiasulestyo pijer ngincangake alis. Lancarke. Terus tresno sesi demam. Joget teko iki. Yo!
kroso urung. Hah? Kroso urung. Urung. Hah? Urung. Urung kroso tambahi tempone Mas. Yo. Pongkeri. Aku tuh enggak butuh banternya. Oh, tapi butuh ukurane. Hah? Ukuran apa? Itu ukurane butuh skemanya aja. Oh, pelan-pelan enggak apa-apa gitu. Style. Hah? Gaya. Gaya. Maksudnya kan ono gaya Sragenan, Banyuwangi. Iya, ono, ono ya kena, tapi enggak usah banter-banter. Kamu tahu badan gue kan? Heeh. Kalau banter bagaimana? Oh iya. Iya, ora njaluk sing alon, Mas, sing alon. Tepuk tangan. Sing slow. Iya. Urip ono kota iki yang nganggur rasa. Saiki nek kelambatan ya teneh aku ngono. Kayak ngateng nafas kok ya ambekan kok. Ya kan nek kono butuh nek terlalu lambat nafasnya butuh panjang. Oh. Yang sedang-sedang saja. Ya wis kaya mau. Oh, yang sedang-sedang saja. Semene. Banter polon. Manut sak sak keplake tanganmu kaya apa? Oh, sak kendang-kendangane aku. Nek banter aku yo gak joget, nek alon gak joget karmu. Oh iya. Lah gek njur piye kuwi? Intine apa gak joget? Ya jal kowe iso memahami rasa gue enggak ya? Lha. Dadi ngene lho, sing dikarepke kono kuwi engko kowe awalan kuwi sedengan. Lah engko nek arep rampung lagi buanterke. Yusuf ngerti lah gue. Eh? Yusuf kamu? Lo aku ki ya memahami lagu-lagu ini lo. Maksudnya kendangan Jaipong aku ya memahami. Oh. Oke. Okay. Yo. Spiran ada nih, Rani. Oh. Rame tulanan HP. Nano. Urip anakku takut. Hey. Gelem. Ya. Kowe lambat salah, cepet salah, wis ngenut awakmu yo salah. Kowe tetep padune kowe iki ra gelem joget asline. Yo gelem lah, ngapa ra gelem joget? Kamu enggak tahu tes saya, rasa gue bagaimana kamu? Lah we tesmu iki sepiro sak ketawang ladrang opo piye ngono. Ora rasa diandani itu namanya PR buat kamu ya. Eh, kowe nek tempone pas kono melu joget. Ono wis banter ngono ku gegeri ngepen aku dari ngurung-ngurung ayo nek banter kan aku semeneng gue sak karemu kono. Eh berarti nek sarap rampung ini sing rekoso sing ngono. Oh, Yusuf gue paham loh. Oh ngono berarti kan sing rekasa yang nyambut gawe dia kan. Lah iya pantas kan aku memberikan ke dia gitu. Ya, silahkan gak apa-apa itu uangnya kamu. Iya gak apa-apa kan. Kalau itu uang saya gak tak kasih karena belum pas dengan rasa gue. Karena tuh enak banget aku aja tadi pengen. Ya kan kamu kecil, badanmu kecil. Iya. Badan gue? Seksi bo. Iya, sak gelem dhewe. Ya niku wis sedeman sampun kaguragen. Nggih, matur sembah nuwun. Isih oke lho. Kodang kuning ono. Pantur Semarang ono. Ya ning Tawang ono lintang, tembang kangen. Arep sing tembang kangen ya kena. Apa? Eh? Tembang kangen. Heeh, nggih. Mboten manuk riyin. Mah manuk ki nggogong. Tembang kangen. Heeh. Lah kangen-kangenan sik lagi. Berarti ini tadi manuk. Kan ono sing nyuwun Pangor Semarangan Mbak Lisa. Lah bawane Pangor Semarangan nanti jatuhnya ke tembang kangen. Transferane mlebune nggo namu kabeh kan? Eh, kowe kan yo entuk kowe mau. Kan tak nek kene aku kan dermawan. Ya salah aku ada tak dikeke. Ya tembang kangen mau bawani dhewe. Ya aku mana dalangi kok. Lah ya ora kok ya. Iya, Mas. Jenengan sing nganu Anggur Semarangan kok tibane tembang kangen. Kak dengaren kok plek e karo Pak. Kak dengaren kowe kanca aku. Kak dengaren. Eh nek ora mergo arep tok kempit ngono ya ora. Wong aku nagih tenan iki bocah iki. Njaluk dikempit tenan lho. WA. Iya.
Mas Roni. Mas Roni, eh. Yon teng tengan teng tengan tangkur. Semarangan. Iya. Maestro Wijuan. Iya. Yo dudu. Mas Sutro. Iya. Mingkar mingku rengu kara iki jali ngene nek arep bagi hasil Mbak Tatin iki ya kudu ngertek iki apa iki mingkar mingku reng kara iki apa lho ambok oh, bayar piro nek iso. Ya terus sampean iki ngopo? Aku sebagai pendengar aja sudah baik. Ya wes. Artekno nek kowe iso. Pendengar karo pengerasa aku mau. Aja ngono iki cedak makam pujangga lho. Oh ya nek salah. Oh, salah ya, aku iso dilawan. Tembak engko aku ya. Tembak ya ditompo. Aku semangap lho. Nek mangap kagol piye? Wis kadung arep metu. Nek kagol ora penak ta? Ora penak. Ora penak ayo. Ayo. Wes. Diam. Diam. Ora guyu. Oh, aku meneng wae kok. Oh. Akarono. Iki dibagi lho. Oke, bagi kok sing dhuwur ga aku. Hah? Mana dhuwur? Kan biasane gua aku mau sing rendah, sing rendah. Dua lari, dua lari. No way, no. Ya wis ora sambok teruske ora sah. Ora sanggup. Ya bali wae. Langsung kembang kangen no. Ayo bali wae yuk. Ga. Bali ora. Ndase sah. Ngopo kowe? Lagi rambuté. Kaya wong aja didudut. Ya ora lah, mosok rambuté. Dia mengalami sendiri. Wong sikile susah. Iki kandake apa to? Bayen to? Oh iya, kan kowe nang pernah bayen. Durung. YouTube. Tutorial lah. Jane piye to le? Kono ora sih. Ah, iso tak dudu gambare wae. Saiki. Iya. Ayo cari yang rendah kamu. Apa yang kita kan ganti? Sinubo. Hah? Sinubo, sinubo. Aku rata tamu nih guys ya. Kok main nge-subscribe ini? Kamu nunggu ya? Kok main nge-subscribe ini? Jangan mengganggu dong. Aku sarap muni, padahal Elisa mah wis mangap ya. Nek iki kudu wis mangap ora kene ditandangi. Sinopa sinokarata mereka tarata sing gender arep blasukke. Ayo, ini melatih ketangkasan anggene
anu ki dadi kene ki ora dadi ki seben apa-apa ana intonasine. Nah, biasane sindani luluke melu sing gendang. Nah, iki mau ki arep njlontrongke. Iya, arek kesam enggak kesampean dulu ya. Dadi ini saiki balas dendam. Iki kembangan lho. Jokang kok cari arep dolan rono libur kue. Libur kelulusan ayo aku pengen deket jelali angger left TikTok aku angger diunggahke wah aku ra iso on cam guru koyo ngrokke radio jane lah ngopo kok ra iso lah urung 1000 follower makane iki do follow nen sah tuku no gah ora halal ya ya ya
kroso. Wis kroso. Wis kenang. Hah? Senang iki mau kentangan kaya ngono. Seneng. Puas, wis puas. Urung puas ning wis seneng. Piye kowe? Ya wis seneng ning urung puas. Ora ya ngono. Ya engko dipuaske liyo. Ya, siap. Liyo papan. Iya. Siap. Iya, iki mau ana request meneh ning iki ya. Didung karo kanca-kanca waranggono. Lah iki sino? Ngaten iku no. Bene adil ya. Iki isih sore kok, Pak. Wektune iki lagi jam 11:30. Iya. Menika ajeng sinten? Pepeling iki mau terus ana apa dang kuning ta mau? Nggih. Pancen. Ya ning Tawang juga jangan lupa. Oh, ya ning Tawang. Iki dientekke pas limbukan bae to, dadi lagune iki mengko gara-gara kari sing klasik-klasik. Nah. Wah siap. Baik. Ono Mbak Anggi, ono Mbak Saras, ono Mbak Yoga. Nanti sampean sing ajeng milih sapa? Sing dipilih sinten? Iki iki sing sing endi sih? Pepeling apa? Pepeling dulu. Pepeling podang kuning. Oh, podang kuning. Nah iki Mbak Yoga iki wae podang kuning ya. Heeh. Sapa? Mbokne Nara Homestay iki lho. Mbak Saras. Ayo kowe mbok siji apa? Iya, kek men gak jenengan iki Sumenerian man ke sana. Oke, siap. Berarti saya duduk. Hemat energi. Iya, yes. Pak. Jos. Jos. Yo, sepati yo. Acaran. Malah mapan. Lah yo kuwi mau tak kon leren ngono maksud e iki yo ben istirahat sik. Engko kan iso ana ronde kedua, ngono lho. Oh, ngono. Biasane kan sok ana sak ronde iki lagu iki, ronde berikutnya iki lagu iki. Dadi cengkoke iki yo mesti otomatis beda-beda. Tempone yo beda-beda. Sik bedake? Hah? Sik marake bedake ndak leren sik ngene iki. Yo mergone iki mikir ngen-ngen gayane. Mas Ron iki apa kuwi, Mas? Alah. Iya. Angkring-angkring nang sendiri. Heeh. Sepoi-sepoi angin. Iki apa lagune? Wah, wow, entot Pak Mundutan. Ya ning Tawang. Ya ning Tawang. Oh ya, berarti sing dikersake kuwi. Ya. Aku wis supaya ora krungu suwantene jenengan ki ambek ya. Iya, wong kono ora tanggapan. Lah, kepiye ta? Ha iya ya, nek otomatis kan ya melu kabeh. Kayak iki sesek ya sesasi full iki ngibadah. Yo ngibadah budaya. Puasa to. Nggih. Yo ngibadah yo rencana yo neng omah ki yo arep ora ketan 2 jam 3 jam ku yo. Oh iya. Do latihan neng omah. Golek buka ngabuburit to. Wengi kok ngabuburit. Tak kira arep dijak buka bersama ngono. Ayo buka bersama ku kok kerdus ora salat magrib gak. Ndak kepiye to? Ha yo wis iya. Tanggung jawab ngono lho. Heeh. Nah yo saiki yo sampean yo sibuk. Sibuk apa aku? Heh? Ya sibuk ya jualan online to ya. Oh iya. Rumah tangga. Gara-garane jenengan ora payono. Gak ya, golek-golek. Ha ya ngono ki musiman kok ya sasi iki iki tanggap iki rono. Kayak ngapa to kok geger dhewe iki? Kayak arep nyebrak aku meneh kae. Iya ya, nganggo bawa. Nggih. Manut, ya wis manut jenengan wae. Iya. Ngono iki disekarep wae. Iya. Iya. Aku tak nyuwun pirsa karo jenengan aku tak pengen roh aku. Ngapa? Iki lagu sing repto sinten lho. Sopo ya? Sopo iki? Satos. Narta Sabdo to ta? Anjarwani. Anjarwani. Aku iki aku ndak buka Google sik iki. Oh ya wis engko ora apa-apa. Jenengan ngerti? Lali aku dhisik iki iki lagu campur sari iki tak apale nek saiki wis ilang. Oke, Wijaya. Nek kayak gini lagu nek gini sing digawe Thailand Thailand gue. Iya. Bulia mbak kau nami saya ngerti pas. Mengko aku nih. Gak tak takon sih. Mengko kuis beradiah. Iya.
Yo. Mbok pari. Cahayu. Mbak Lili mana biang dewe. Eh ngapa to, Mbak? Oh, ngono. Bagi-bagi lho ta. Ah iya kok iya. Kok diupload ning YouTube? TikTok we, artis TikTok sih. Iya. Apa rewang ngono kae. Jaya karang ya jenenge bocah ngono ki rekak-rekane pengen majang ngono ngomah ki urung olah-olah. Mamakne ora ning omah nusul rewang ngono. Lah mamakku ndi? Lah mamakmu ki ora rewang ki, Mbah. Iki wis marai gelo. Iya. Ya engko Mbak Saras. Niki nganu kan panyuwunane dari Jambi itu sik nembangke Mbak Elisa. Dari EFC Jambi udah transfer lah. Mengke kula sama Mbak Saras bagi ke Mbak Saras ya nanti. Oke. Okay. Aku tak duetin ini biasa. Oke. Okay. Adek, siapa jenenge? Engko nek pas dangdut Jack Cecil ya. Engko dijogeti ya, Dek. Engko tak sangoni. Engko sawer engko. Aku yo tak. Oke, okay, cinta. Semangat niku biasane melu joget. Iya. Ayo. Aku sih.
dari Ponorogo. Mas, sudah dijawab. Oke, siap. Makasih. Akhirnya apa aku bisa tidur nyenyak. Jazil. Ya. Bentar ya. Umurnya piro Dek Jazil? Udah sekolah. 6 tahun. TK. Ket TK lagi ya. Sangoni no. Lah aku nanti aku. Kau yang jaluk? Jaluk. Umurnya berapa? Umurnya 5 tahun. Sekolah di mana? Di TK. Eh, aku juga kalah aku. Nenek. Ya apa? Kele, Dek. Oh, kalo. Kau yang orang sangoni, ya. Terima kasih. Tenggane Mas Dalang. Mas Dalang. Ini. Terima kasih Pak De. Ini. Seneng aku loh. Bucan joget ini. Iya. Wes, udah nenek biasa. Oke banget ya. Tiga bayi ini. Iya. Oke, gue jajan. Makasih, oh, salim dong. Oh, sungguh tuku es ndak watuk. Ya. Yo tembas permen. Oh, permen ndak gigis. Salim ben ketularan. Oke, tak dungak-dungake dadi pengendang ampuh. Ora ya. Ora dadi dalang kondang. Yo ke depane. Oh, ke depane. Masa depan kuwi. Yo ket se durung rampung. Durung rampung kok tak ya. Jaluk. Sengak apa ya jogete ya? Pargoy. Pargoy. Pargoy lho, iso ora pargoy piye? Iki anak TikTok iki mesti. Yo. Wis sing ngajari bune kok, Man. Iya. Kayak gula
ngajaki Mas Da, napa wonten dawuh ngono. Wonten dawuh napa Mas? Sekolahnya di mana? Napa Mas? Sekolahnya di mana? Masasa. Daerah Meranggen. Lho, di sawer lagi lho. Oh. Sama Simbah itu yang biasa joget juga lho. Iya. Oke. Okay. Ya, matur nuwun, Mbah. Iya. Seneng le. Sesuk nonton wayang meneh ya. Ning milih. sesuk milih sinden sing ayu-ayu. Iya. Sampun niku Pak Muslim dari Jambi sampun kagungan. Matur sembah nuwun. Terus iki mau ya ana meneh pepiling terus apa mau podang kuning. Iya. Iki mau wis kangen-kangenan banjur saiki dolanan manuk. Podang iki lho. Iya. Heeh, iki bagiane Mbak Yoga. Oh iya. Yo Mas, kimpul di sepati supayane jumeneng. Iya. Iya, yo. Jendalu Mbak Yoga. Belu jendalu ki. Pripun kabare? Sae. Heeh. Wis tak takon jenengan iki saking tlatah pundi? Pripun? Saking tlatah pundi? Pidalem wonten niku. Magelang. Weh, Magelang luar biasa. Tebe-tebe adoh saka Magelang mrene. Iya. Matur sembah nuwun panjeneng kuyangipun jendalu punika. Nggih. Iya, menika wonten apa jenenge podang kuning? Iya. Betah betahaken rencang. Wiyaga, wiyaga. Enggak. Ten. Napa garwane? Tersenah monggo bebas. Ayo. Apa gelem ke? Wala kersa mawon. Dene Mas duet, Mas. Seperti yo. Ayo mituhu kang garwa dene ngancani aku apa sing gari iki hop wong kepe bintang tamu Elah yo piyayi. Bisa Mbak Tatin. Derek sinau, Mbak. Guru kok sinau. Wilujeng dalu Mas Moko. Wilujeng dalu Mas. Mas enten kok. Audiane teng ngriku, mboten teng ngriku. Isin e, Mas. Kale kang garwa yo sing iya. Kok malah sambat gitu ya streamingnya dipateni rin mas di post rin mas sinten kok mboten napa-napa kok karang ya ngajan piyayi kondang luar biasa diam kondang kuning kersane duet pasangan suami istri wah iya ngarani waton bener iya Nah, dibawane saking Mas Moko. Dadi iki men ana tiga rapiro dalange. Cakepane mboten apal ya. Niku mbeta teks. Deg-degan. Kok proklamasi. Iya. Sing ngene iki, Mas. Panjenengan rumiyin, kan sing ingkang kakung rumiyin menika nyebutke nuwun sewu manuke. Adian wujudnya mau peksi ini kok. Kalau ini nembang podang kuning ini deg-degan jadi mas. Lah kok. Nah nembang ke dewe iya. Lah makanya duet kalah yang garwa. Aduh. Podang kok. Ya. Nadian wujudnya mau peksi.
si Niki jane wau jatahe Mbak Tatin kali Mbak Elisa. Budi. Ayo kono. Nih. Kuwi to, ah, kari 200. Ah. Ben. Min, siji kowe ya, Min. Aku rasa ditinting ki iso jane. Saiki genti sing putri, saiki mau nyebutke ora iso aku arep genepke nembang dhewe arep. Abi tak dhewe. Ah biasane nek wis entuk ngono ki terus lunga kok saiki kok. Sel. Ya. Alus manis terus alus manis tur merah. Yo yo. Piki guru tak jari. Ati. Alus manis terus terus tak tak. Wasu wenggon kula. La podhang jenar ibu bunga ingatiku. Ayo karwaksi panggung ibu bunga ngono. Wes kulino neng omah to. Kulino neng isor. Iya. Nyanding bisa dadi sapa sing ngomong? Mas Ipung. RT ini ya. Tombo Sampun matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jogete ulo kowe. Ora iso. Alah. Kulo sing ngersake sepatu. Aduh. Niki ora gelem joget balekke duwite kan. Mboten sida mawon, kok nek kon joget trimo mboten, Bun. Aiya. Aja ditipu. Ah, eh. Ora iso. Nglimekke ngono kuwi. Angger nang bocah turu kok jero. Iya. Kayak ayo mbakmu. Ya, kok Mbak Yoga, ya esok aman. Iso awan neng omah besok ora krasa keluyuran tang golek sing gak sayang ngobang-ngobang mitarakan I'm not
Wantene yo wah jan masuk wis samu barange masuk sing ora masuk nek ming nek hari Minggu. Iya, iki ana lagu apa meneh Pakmu? Ayo takon Mbak Elisa karo Mbak Tatin. Manten titipan apa? BTW. BTW iki bae wis sembuh apa? Sok bahasa Inggris BTW BTW barang. Aku ngarep bahasa Inggris iki nyuwili kertas tak tulis ABCD tak kopyok ndi sing gancar yo kuwi jawabane. PTW. Apa Mbak iki arep minangkani pepeling napa? Wonten pamundutan Bapak-bapak Ibu-ibu mumpung kula wonten mriki kalih Mbak Tatin sowan mriki panjenengan napa remene? Gratis. Gratis. Mangku puril. Mangku puril bar. Sing saka kono. Sing hayang. Jam 12 wae senenge sing nganggo gembot-gembot. Oh iya. Ya anu wae apa ninggal katresnan apa? Oh iya. Sak panunggalane ya. Ninggal katresnan ki biasane sok Mbak Sarah saat iki gandeng mau wis kebagian dadi. Lah iki Mbak Anggi belum. Heeh, Mbak Anggi. Iya. Lagi sih. Bertiga di sana. Si kecil cabe rawit. Wah, lha iya. Nek joget kudu sing ngono. Oh, lho iki ayo. Ayo wong ki kalem ki dhewe-dhewe to ya karaktere. Kene nek aku ra iso joget kok kon joget, kene iki kok ra joget ra apa-apa. Masalahnya kono nek renang mau gaya batu. Kaya tahu-tahu aku renang. Ayo Mbak Anggi. Ngadek. Nggih, sepoti Mas, kimpul, Mas kimpul, sepoti Mas. Yo. Kok kok telek. Ora pending. Nek omongan kok sing seru ora ming. Nggih niki pun pol iki. Pun wis pol. Nggih. Nah terus nek ngundang umpamane sesuk duwe bojo, nek ngundang bojone nek ngundang piye? Mas, ra krungu bojone sila. Mas, ana maling, Mas. Lah sila do kukut kabeh. Ya ana apa kobongan gandeng sik kan kebenges, kebeng. Ini nek sing wedok suarane alus ngono sing lenang semangat lho. Apa? Kok iso? Alah, temen pacarmu alus. Ora, saya nglegena iki sing lenang saya. Wah. Masa kok nglegena barang? Dalange, "Hei, kamu tuh anak kecil." Kecil asok ya gede. Lah iya, rung wayahe gede. Lah nek ra yo apa jenenge adaptasi. Kamu tuh kelas berapa ta? 3 SMP. Kelas 1 sesuk. Sesuk saiki yo. Saiki ora sekolah aku. Saiki mayang ya kowe. Ayo wis tutuk gundulmu ya. Tutuk genting. Mbak Anggi iki ben unjuk gigi suarane apik. Dadi bawa mbok ninggal katresnan go bawa bebas pelok. Aku gede arep nutuk Mbak Tatin aku bingung gundule sing endi. Wani nutuk aku wani. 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 Ngono nek ndelalah kleru sing ditutuk omak bawang ngono lah. Ayo menggari ngantil mah. Nek kleru menggari des ngono. Darane aku wedi karo kowe. Dalang rak nang kene nek medun saka kene jan. Yo ora apa-apa. Jebulane yo apa? Hah? Kayak ngopo bentukane? Njeremimi. Kecil njeremimi. Ireng. Ireng. Oh, ora ngerti, ora ngerti. Jadi aku tes gon belek. Hei. Ayo. Sapa iki, Mbak? Mbak Anggi ninggalkan tresnan. Langsung di seragenke wae. Iya. Ora anggo bawa. Ora usah. Ora usah, yo. Dingan wae nek ninggalkan tresnan iki apa sah jenenge? Samboyo. Oh iya. Oh iya. Yo. Samboyo ya. Pul kimpul. Kimpul apa telo? Kayak dikempet orang aduh. Oi.
Sudah berasa sekarang. Sudah berasa. Sudah kelihatan tisnya. Apa wih? Rasa. Taste. Rasanya juga. Kulon progoy ada tis-tis. Lah apa tah? Arab bahasa Inggris yang benar. Taste. Taste. Nah. Taste. Sudah terasa tisnya. Taste. Gaya tenang. Wong. Sampun iki sampun. Nggih matur nuwun iki sedaya pamundutan pun diwinangani. Ya, kula tak teruske lakon sih. Oji. Nggih. Nggih. Iki lakone isih dawa, monggo ndak nek kepedhot mboten sae. Monggo iki lakon leh kula nulis iki mang takoni bapak kula niku mulih saka nggone Mas Roni iki langsung karo arep turu iki nulis iki. Iya. Oh, gawe dhewe. Nggih, hes pun kula tak teruske lakon riyen. Isih pelok, Mas. Iki omong-omongan sik ora. Hah? Aku langsung bali. Ayo pokoknya nek dalune iki kula kathah lepate nyuwun pangapunten. Inggih semanten ugi nggih Mas Yusuf. Nggih.
upami kula kalian Dek Elisa menika gadah lepat nyuwun pangapunten ugi mbok bilih benjang sanes pedal saged pinanggih malih. Amin. Panjenengan sukses sampai tancep kaya nggih. Nggih, berkah kalih kagem warga Kertosari nggih. Nggih. Heeh, nggih matur sembah nuwun. Ya. Ayo mbokmu teruske. Lakon dhisik. Ya, iki langsung budalan wewah kaya rantak-rantak prajurit Kepulauan Seribu. Ya. Padha arep budal menyang padukuan Karang Kadempel. Ya, ayo tak derake. Enjing bedalku muro saking jroning praja. Angkong engkang palaka swaprabu sananira. Lir Surya Wedhalira. Sangking jalani di harso madangi jaket tok bunga bunga paning sak pucaing wukir marbak bang sumirat kenong soroting Surya Megolan gunung gunung ing alhamdulillah. Nuwun-nuwun kawula nuwun wonten ing tlatah Dukuh Kertos Asri Desa Juwiran Juwiring Klaten. Alhamdulillah. Enjang punika saged pepanggihan kanthi kawontenan ingkang remenaken. Wah, jan penonton ora sebaene kawit sore mawon. Dalange urung teko, yogane urung teko, alate treke urung teka wis padha sami nglumpuk sedaya. Alhamdulillah menika kerukunan menika ingkang kados mengaten menika ingkang kedah dipun jagi. Alhamdulillah kula menika piyambak kepengin supados daerah nggen kula menika rukunipun kompakipun guyupipun menika ugi kados mekaten. Kula menika bingung angger diarahne kerja bakti. Wah iki wah ambuk mbayar. Kamong kok kula ngomong ngoten menika sing sok ora mangkat kerja bakti menika kula dhewe. Mila saking menika kula menika kepengin supados warga ing Karang Tumaritis nggih wilayah ngen kula menika ugi sami kompakipun sami guyub rukunipun kalian warga ing Dukuh Kertos Asri. Lan dalu punika kanthi adicara nggih menika dalam rangka bersih dusun Dukuh Kertos Asri Desa Juwiran Juwiring Klaten sekalian kepiaan riyen menika asmanipun wonten ing mriki menika namung Dukuh. Lajeng menika dipun kepiaaken dados Dukuh Kertos Asri. Alhamdulillah mugi-mugi ing tembe wingkingipun kanthi srana nimbali kula nimbali Petruk sak rombongan nggih mboten namung kula rak tok
Mugi-mugi kanthi guyub rukunipun para warga ing Dukuh Kertosasri tembe wingkingipun manggih karaharjan, manggih kesarasan lan manggih rahayu wilujeng mboten wonten adicara stung, mboten wonten alangan setunggal punapa. Kalis ing sambikala ingkang dipun jangka bakale sembodo si, apa jenenge reng. Rene utawa reng aku ajarana basa reng aku sasar susu reng. Ayo dilagoni sih. Oh iya. Ki mau ana ingkang ngersake petis manis, Tru. Oh iya. Buka celuki. Ya. Petis manis. Tong frame weh nggo kenang-kenangan adiku Bagong. Wo ah ya semoga saja Bagong ki dipikut Prabu Tripitaloka mau ora dipateni ya ora wis to makmur makmur mulya Bagong nang kono malah ngeling weh sapa ngerti malah dadi tumenggung pangkate lah iya. Neng kene ya awake dhewe yo seneng-seneng. Leren dhisik leh goleki Bagong kok mesti ketemu. Yakin ta, Tru? Yakin. Wis anggere pasrah ngersani Gusti iki mesti genah. Yakin ketemu eh? Iya, iya. Mengiki awake dhewe sowan ana ngendi iki, Tru? Ana ing laladan Dukuh Kertosasri, Desa Juwiran, Juwiring Klaten. Ngono. Iya. Adicarane adicarane ya kuwi bersih dusun Dukuh Desa Juwiran Juwiring Klaten sekalian kepyaan. Apa kuwi dalang kudu? Lah yang kose tau tak omong sik iki ngaturke ujube sik ora ngurung gong ora ngurung gong. Ayo men kok ya lali ya dieling-eling makane ngene iki ya dienggo apa kuwi jenenge? Apa? Rehabilitasi. Reservasi kok lu ya pilkasi wis apa nek reservasi ku wis keliru meneh ku yoan ha iya wis pokoke kuwi lah nggo pengeling-eling iya iya referensi aja ku kuwi ngarep ngeling-eling referensi kok nderek ndedonga nderek mangayu bagya mugi-mugi kanthi adicara hari jadi Gunung Kidul gundulmu atos ku ya apa ta iki buyer ndasku buyer iki buyer. Awe iki ngopo lho anjane. Kadang ya mikir radi iki nek ya dipikut mungsuh rak ya. Kene sing ngengen-ngen to, Tru. Iya. Wis pokoke pun nderek mangayu bagya, mugi-mugi rahayu ing tembe wingi pun. Pun kula nembe apa niki gelisah mboten saged matur kata-kata. Iya. Ayo kanca-kancaan terus ke. Dieling-eling mau tekan ora tunjang sik pul. Tunjung mah. Ha iya. Mangga aja. Petis manis
dendam sumulo hehehe urung-urung senengmu kok wis kaya ngono eh ya iki ngene to piye iki yo gandeng kathah pamundutan iki akeh mau sing lewat wis up uga ana akeh sing mlebu ning wis upku piye heeh nek ora diwaca maneman wong wis kebaca transfer mbok menawa boyo heeh ora transfer ke yo diwaca reng eh lah iya iki ana sing layang kleru kok ana sing layang langsung iki saka penjane Bapak Wasio ya salam budaya lestari budayaku nyuwun gugur gunung ngatur Bapak Ibu pembina laras budaya semoga semua anggota grup laras budaya selalu pinaringan sehat panjang yuswa amin dimudahkan segala bentuk urusannya matur simbah nuwun menika ngersakaken menapa Pak gending menapa oh gugur gunung bajikur mataku mataku matane iki nek kira yen wis heeh pinangane kawan wis engko nek keri lho ayo engko nek wis padang to ya kerja bakti ku nek wis padang ya arep kerja bakti siap ya saiki iki sing nyamleng-nyamleng sike wah iya aku wis suwe ora ngrungokno Kutut Manggung wah iya wis sarang banget aku ngrungokno Kutut Manggung wah iya pelek jajali soro eh mesti iso ya bulia kok nganti ora iso pelok kaya iya eh angger wis Kutut Manggung pelok ya Ndro iya wis karo ngopi nglinting mbako temanggung meneng teras kae mongko udan-udan nganggo headset ngrungokke sore sore ah nyamleng ra sebaene ora iya mangga saking bulia lajeng ngemriki wah iya iya mangga langsung ke pala mboten samawi abale sore sore nyala lagi pembukaan lho iki bayang no ya mendah engko nek dintekke ayo ya goyo-goyo do turu kabeh ae sing ngasta demung dolanan HP kae mengko wis ngatang-atang mikir ya mikir utangan sayang ora apa-apa wis ikhlas kok aku ikhlas iya ora masalah iya wis kapan ana ne wae sing penting ana lah nek ora ana ngapa njaluk ngono lho iya iya sak selane ambo arep sok jaman purba balekke ora masalah iya iya mangga dipun lajengaken tangkok lem ora apa-apa lek to ijo lipite bangkok nian kok tekan gunaku langsung tak bleh denom denom den hom den ono apa ata hom den hom den hom den Om benono saiki ngapale wis ora sadisawang Pak.
iki gawa dekat kono wae iki ngebak-bake opo to kaya ngono kok yakin wis kuwi Bali Bagong Bali. Ya la iya iya. Iki wis buli ya. Terus oper. Oh iya, cemesane sing mrene Butarni. Oh iya. Iya. Magap bae Bu. Mbok deku sing ayu dhewe. Iya. Sak gulungan semut. Iya. Makan nana tetap pakan pakan pakanan. Ini suarane nyamleng suwantene elok. Sinden senior. Wah iya. Ya iki sing sing ngetutne aku ket awal truk. Iya, pisan aku nyekel cempolo, pisanan aku njejak keprak ya iki panjenengane iki. Wah iya. Iya. Ngaturke panuwun. Muga-muga tansah pinaringan sehat selalu. Amin. Ya, mangga Bu. Matesih Butarni. Wah iya.
tegas, ben tegas. Iya, siap. Pun malih selindro Kang Mas. Iya. Kok Kang Mas gundule. Lah ya kuwi penere Mas. Iya, Mas Roni AW Fried Chicken weh. Orang nganggo Fried Chicken sing aku ora. Jodipati. Iya. Jodipati Yogyakarta di perbatasan timur. Wah. Kowe kerep mrono le anu Kang. Kerep. Angger malam setu aku mesti rono. Ngopo? Madang. Ya wis pokoke ngrene kono iki ngelih njipuk dhewe ngono wae. Sak kepenake tenan. Iya, kimpul kuwi awal-awale dhisik ya kerep rono ning saiki mbok wis mboten pun mboten nate to jane. Hubungan. Oh, pun mboten hubungan. Iya. Aya. Iki kopi teka, kopi apa teh iki? Heh? Jae. Jae ya. Berarti lagune sing cocok ya Jae Wono. Oh iya. Sapa sing nyelirani? Ya Kur lah. Kur. Iya. Haa. Bali pelok meneh to akhire. Sir ku arep nyetel rengu. Oh iya. Ya bar iki. Ya. Jae Wono iki anget-anget. Iya, Korke sisan. Iya. Oh, Mas. Iki anggere brik ngene iki mesti ana salah siji sinden sing anu. Oh iya, kowe pengen sapa? Bu Tia. Oh iya. Enggak di lajengke diceluk. Oh iya. Ajang. Iya. Saiki Mbak Yoga. Oh iya. Yoga pagi. Ben sehat. Oh iya. Lambemu olahraga. Iya. Enggak. Cewon apa yang baik rasaku. Ten di
teri susu jahe. Ayo yang ini kayak nyusu ini nyamleng. Sembahan pun Pak Dey. Iya. Ayo. Apa nih reng? Kaya sing wis tak atur lagi mau, mak aku. Ayo aku pilih susu nih. Wah iya. Kaya sing wis tak atur lagi mau tuh. Wah iya. Aku harap nyetel tengu. Hush. Renguk tengu. Nyokot badukmu. Iya. Haa. Sopo sing kepareng nyelirani. Wah, ayo sisan no. Kok bali. Iya. Iki ana Butia, wah ya. Jumeneng. Ya, enggak Jumeneng. Iya. Cah keten menika sampun wancinipun Jumeneng. Mula kedah dipun tap. Senengane kok. Enggak Jumeneng. Iya. Ya ini ki apa ya? Nggo sing santai-santai gitu. Wah iya, kaya to tengu rengu. Ya ini kok kon ngadeg ngono lho. Lah yo wayahe iki ya ene lho. Kek kapan meleh? Apa ya penak nek ya ne? Lah nggih kok ya. Iya. Ambil antara kanan kiri. Terus ngopo kuwi? Eh, arep pemanasan. Oh. Aja ngasih nyamplo. Iki langsung apa nganggep bawa? Langsung ke bawa. Penak lah langsung. Ya mbah, nggih ta. Nggih, langsung. Lah nggih jenengan remene nek langsung to nggih. Tos pundi, Kong? Oh, lah nggih. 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 Bawane ngarit bawa. Lah nggih. Ya tak ki. Mesemen. Aku ra ngunjuk jahe. Mangga, Bu Tia. Yeah.
matur sembahanipun Bu Tia. Oh iya. Hah? Kepiye? Simboke kan ngadeg. Gue langge ketak kok ya. Ya, iki seno siji meneh reng sing durung dipinangkani. Wis ayo neruske goleki Bagong. Siap. Oke, ya. Urung turit urung ngono. Iki seno gugur gunung. Oh iya. Haa. Mangga masake di tolote. Iya. Aja. Panjakku ngawur panjakku. Iya. Mangga masake. Sampun dipun pinangkani sak derengipun kawula sak kula kalih Petro ya undur diri saking ngara-ara mbok menika mbok bilih katakala petanggen kula gegojekan wonten ing sak madening goro-goro enjang punika kula estu nyuwun agung ing samudra pangaksami ya semanten ugi kawula menawi katakala duwing gegojekan kula nyuwun pangapunten mugi-mugi sedaya warga ing tlatah dukuh ketos asri Jubiran jubiring Klanten tansah pinayungan rahayu widodo nering sambi kala. Amin matur sembah nuwun. Ya. Ayo tro golek Bagong. Ya. Saurunge golek Bagong ya supaya lancar kabeh-kabeh. Ya, iki lantaran saka ngersane Gusti Allah. Muga-muga Bagong iso ketemu meneh ya, Tru. Amin. Sadurunge awake dhewe golek Bagong ayo ndedonga marang ngersane Gusti sik kirim patekah para pundhen dalang sik ya, Tru. Ya. Khususon ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wae laruhi Ki Seno Nugroho wae laruhi para pepundhen dalang Nusmantara Alfa TK. Kados pundi? Nggih. Menapa? Kep kados pundi gending napa? Oh nggih siap. Heeh. Siap. Nggih, sendika dawuh. Ya, urung sida to. Oh, ya ora masalah. Lah nggih. Minimal mriki pun Allah Akbar ngono kek nembe. Lah nggih, siap. Monggo. Menapa kalau mau? Oh, nggih. Oh, nggih. Monggo. Milih sinten ingkang. Oh, nggih. Mbak Anggi. Awalane Pak Lura lho. Langge. Sinten? Sapa ki? Napa ki jeng piring ki, Pak?
Ponje. Ayo sapa? Nggih. Engkang bakan iki sing miring ngaten nggih. Nggih. Menawi iki sing miring kemawon terus pundi? Onje siap. Ya, monggo sinten? Yo. Ayo mbok Deku. Iya. Tosi nang kono. Wah iya. Ayo lanjut golek Bagong, Tru. Iya.
Sepiro Mas? Iki yo suwe ra mangkat ki yo lali. Ha iya. Ya neng. Ya neng talogo kadhe.